Enak guys, luwe lidarno guys.
Aku bak. Yo, aku mana kok? Kami. Kami. Yo. Ya. Oh ya, aku tak buka ini. Is taruh des. Ada separuh gitu ya. Kita dulu ya. Ada. Ada. Rasa apa? Ibu masak rasa apa? Rasa apa? Ayam goreng. Ayam goreng. Rasa ayam goreng. Nasi goreng. Ini sesak kono ya. Tuku mari nasi ju. Tuku mari nasi. Sak renteng. Bumbu. Tuku marinasi, guys. Wes, kongkone ae aku. Aku baru tuku marinasi, tuku ember. Terus kurang kabeh pokoke.
Es. Panen iki tak kok ngontok ngene iki yo. Apa pasar iki? Kurang ana. 20. Terus itu ambil apa kuwi jenenge sat? Sat nyar. Nyar. Timo apa pirang? Oh, wes. Wes. Til. Limo, sak, sak limo. Keling-keling loh, guys. Sak limo. Limo tumbuhnya bro? Tumbuhnya rang pulau. Tumbuhnya rang pulau, guys. Yo, pernah. Tumbuhnya rang dina. Iku rong gent, rong pulau genteng, korong dina. Bingung, guys. Aku nanti kono, guys. Eh, bu. Rong puluh hiji, rong dinah apa rong puluh? Anu pak? Nah, rong puluh ya rong puluh hiji. Oh ya. Rong losen guys ya. Ya yo pasar. Aku sih ngeternak siapa? Anu pasar. Ternak apa budal dewe cah? Anu pasar. Tuku tumbuh. Pasar. Tok pasaran dulu, guys. Mbak. Mbak ditunggu, Mbak. Mbak ditunggu anjuran, Mbak. Enggak. Kok tunggu mangkok? Apa sih ngelander? Mbak menonjok. Ini. Loh. Sak pintu deh, sak. Sak. Aduh yo yo. Sing duwe sapa ya, Mbak? Sing duwe sapa? Pak Nur ndi? Masya Allah. Pak Nur. Tumbu. Apa kok tumbu? Ember menonjol. Iki. Ember menonjol rong dina. Matur suwun. Nggih. Hari libur. Mulane hari libur nggih. Iki kok ora usah. Wis. Oh, nak buta mantu, Bang. Eh, sampai mantu? Oh, nak nemu mantu elek-elekan. Mau sampai mantu? Hah? Napa? Sampai mantu? Kata belum kok. Jadi bilang 10 orang. Oke, 10 toh? Bilang. Bilang. Ini tuh. Aku yo bilang, Dek. Aku yo bilang. Bilang mbek bilang gak oleh. Bilang mbek bilang dulure. Gak oleh. Sak. Enten. Sak digopo. Sak anyar nggih tape jadi kudu anyar. Aduh, cuma dodok penan aku. Lo ning ndi? Ning ndi? Ning ndi? Sak. Thank you.
urip wis sak. Mun iki Pak ngono ae ta. Pak ibu. Kene ane. Bagus. Kene ane. Eh semamu ketek moro tapi bakale turu cah. Le yang Bu Yo tak kira sare. Nuseru, Bu. Tumbas sake, Bu. Sak. Lho, ning kono sebelah kene. Ana iki. Benar, no? Ini kayak tape. Ini pecah sakan, no? Ini pecah, no? Dan ini guna siapa ya, Pak? Ini gak duwe. Iya, itu kone kok. Tuku tenang, moh. Daya. Bu sak ni nama tape ibu. Iya. Ini berarti. Dan sal. Tape. Eh, bu ngelat tape. Dan sal bu. Larang ni bu. Tinggal ni batang ni. Tidak larang. Matur suwun. Tekon isake gak duwe nek nek kene akeh. Sake langsung dienggo wadah ketan, guys. Harus sak yang resik yo, guys. Bu iki ngentok gak diler. Yo diler ang lentong ah. Lek entong yo, guys. Yo. Lek entong. Dilihat dulu ya, sampai sini ya. Buat tape ya, tape ketan asli ini. Wah, sarangannya kok antik ya, tumbuh ya. Kok tumbuh? Dia mau nak ya? Hah? Tidak. Apa nih? Mau nak nyapain? Rina? Tapi nganu minggu tape kan, Mbak? Iya, tape. Nami juga di. Ya tape yuk. Tape. Tape ini kayak original orang luar na. Aja deh gunting nggak tahu. Eh tangan kamu mari coba. Iki segini ini ada berapa kilo ya? Kita Tape ini wakai sih.
belum tape, ketan salak. Iki mau sate anyar ki? Iki sate. Lah kok gak sito? Lek nganu rek iki lho kok dhewe. Lek gak dinggo malah dinggo iki. Wis kadung ditusuk nang kono. Tuh kok nomor nyamuanya tak tuh kok nomor surung surung mau menikah dulu sanda acara apa tak tuh kau nih lah kak jaluk tikeron jaluk sak ya paling paling guys apa kalau kau guys tipis aja mbak. Kipasnya matang, guys. Kipasnya tetap. Kipasnya tetap. Terus, nyambi timbang ngentane adem. Nyambi gak ngelarai, ngelarai. Nyewai. Nyewai godong. Nyewai godong, guys. Iki mau nyendadak. Iya. Rak ngamu. Rak ngamu. Nyendadak. Rak keras. Ayo Mbak Pepeh makan. Utang. Senap. Ki wong ndi kenal para guys? Wong ndi jalke kenal para? Om Amdi Mam. Apa iki? Om Am balong kare, guys. Pakai. Balong kare. Jeko. Heeh. Pakai. Iya. Ka jos. Pe mangan ki. Mangan. Ndang mangan. Tang. Arek gagak. Apa arek terus saiki nek dikongkon? Mudeng, guys. Aku mudeng ta. Ah, aku ihu hoe ha ha ha. Aku ndelok lambene mudeng, Mbak. Oke, wangi. Iya. Ini wangi dilapi ya. Iya. Golek. Golek lap wis golek lap. Oh, iki ning dia nek guys, akhirnya nek wong ewoh ning dia. Dadi gawe iki gawe pempes. Pempes. Pempes popoke. Memek. Papai karo apa? Papahe.
karo tapehe, tapehe ini. Ini tapehnya cetut. Oh ngene. Ngene terus ngene terus ngene guys. Terus pitinge cetat. Tapi dia kok jadi itu bosnya pas nanang kan. Kita ngomong mah nanang mau ngedel kok. Iya. Apa itu? Gara nanang. Lara apa? Mas nanang. Mati. Mati. Lara apa? Gak mbak nenek mau. Tane tak teko ngene lho guys, bose, bose kae iki nek meninggal kena apa? Ngono. Bose iki lho guys, omahe ade ngarepe grand sap, grand sapir, sapire wonge. Omahe wong sugih lho guys. Mati meninggal kena apa? Ngono tak teko. Nek montor tiba, sirahe ngeluh, ambekane sesek. Digon tepu ora?
digowo tapi rong antek mencepu wis ya ngono ya, guys. Namanya itu Mas Nanang nggih Bu. Mbak kan delok. Mbak Yune Mas Nanang kuat ya. Apa Mbak? Apa kabar Mbak Doro? Mbak Yune. Kan Mbak Ima ya. Mbak Ima. Mbak Yune. Ya, kalau mau berlahun, muka ya. Jembar ke kebure Mas Nanang diampuni dosa dosane diringankan siksa kubure ya Allah bodo-bodo guys maaf meninggal yes. Pokoknya ya mbak api ya api aku ngekilek ya kok ngekilek ya separi ngilep ini orang bawa kiri Allah neh Meh, ya wes yuk pun ge. Omongan karo Mbak Pep, Meh alah jenenge Wiwit. Aku nek ngarani wong tuna, tuna apa ngono kuwi aku nek ngarani Pepeh. Karek cite. Tapi ndi iki iki wis. Matur suwun ge. Thank you sa. Ya. Darat darat linan. Namo ning tapi. Atau sampun nonton channel Gulang Rujak sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketane wis adem iki. Saate meragi. Ini meragi, ini namanya ragi ya, guys. Ragi tape. Iki diulek ambek apa? Sendok. Sendok. Ambek sendok apa ambek iki, ambek entong? Entong sapa? Kuat ora ya? Sendok. Kuat ora, guys? Mantap sendok. Aku ora ketok, guys. Nek rong kilo. Lima kilo, guys. Godongnya mek dhewe. Nang sawah. Iya. Baik. Ayo nek sing kaya iki. Oke, kita bikin tape.